Weh rek, balik-balik nang aku yo. Aku tak kenal sama aku dewi ya. Jenengku iki Son. Yo, aku iki duwe cerita. Dadi aku iku duwe kanca rek. Oh, wis kanca wis. Arek iku sombong. Pasti kan tau duwe kanca sombong. Nah, aku kali cerita rek, kali curhat aku. Dadi ceritane ku ngene. Loh, iku lah Yuan ambek opo yo? Parahnya. Bung, kon ngerti ya iki regane piro batu aki iki? Piro nih? 250 juta. Masa sih? Iyalah 250 juta iso beto koma. Rek. Rek, lapo? Papi yo, akiku yo. Kon ngerti tuh gue ini Dendi? Rek. Waduh iki dia Ambon iki. Rekonen dah. Papua kono lho. Ambon apa nih? Rekonen. Ambon manis iki. Nah, kau kalau Iki on. Weh. Wancuk. Aku kate ngomong. Iki lho, klambiku anyar. Delona. Konro, regane piro? Piro? berapa? 400. Sumpah rek 400. Ya apa? Minat? Bigi lagi di sini. Bigi. Jancuk. Ya apa? Kon tau ngalami kan? Ono maneh rek. Aku dicerita maneh. Ono kancaku yo. Sing koyo ngene iki rek. Delok dhewe ae. Kan iki kok kan ngono-ngono kan jembute. Jembute anak-anak lho. Sing koyo ngene iki kok jembute mereka iki ngene. Ayo iki lho. Jembute iki lho. Rek, kon ngerti ya omban iki luaran lho. Piro aja nih? 1 juta. Wih. Hei, iku lho kan apa-apane beda iki lho, wis tak modif. Lho delok iki lho mari ngene kon. Wah, langsung terpukau kon iki lho. Iki lho, Lona Vespa iki tak modif kok ngene iki. Iso kon kok ngene kon. Sakmono to delok iki penku ya. Kau ora mesti sakmono delok iki kameraku. Lho, Lona. Kon ro iki piro regane? Piro? 250 juta. Yo, sombong kan? Kalane opo kok? Ya ngono iku lah kanca-kancaku. Ojo ditiru nang marapi koyo ngono iku. Berpikirlah yang baik. Jangan seperti itu ya. Oke? Ya, itu tadi cerita sekian dari kami. Terima kasih. Ya. Rek, kon ngerti ya omban iki luaran lho rek. Iki tukune 100 juta. Thank